Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, masyaallah. Qala Jibril wal maqalatul asyiratu nggih. Utawi makalah kang kaping 10. Makalah sing 10 iku ngeten. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu nafarin yudhilluhum wa tahta dhilli arsy. Salah satu nafarin utawi ana wong telu yudhilluhum wa kang yup-yupi hum ing salah satu nafar sapa Allah. Ketika banget panasing ning mahsyar, banget panase srengenge ning ora-ora mahsyar. Iku ana kelompok telu sing diuyup-uyupi Allah, diademno Allah. Tahta zilli arsyihi ana ing ngisore iyup-iyupane arasy Allah. Yauma la dzilla ing dalam ora ana iyup-iyupan iku mujud illa zilluhu kecuali iyup-iyupane Allah. Yaumal kiamati tegese ing dalam dina kiamat. Ana wong telu sing ketika panase mahsyar ora kena mergo diyup-yupi Allah. Siji al-mutawaddi. Yaiku wong sing wudu fil makarihi ing dalam wektu sing ora kepenak atau wektu sing mangkalno. Makarih iku jamake makruh, maknane wektu sing ora nyenengno. Jam'u makrohin yaiku jamake lafat makruh bi fathil mim kan fathai mim warra ilan ra. Fi awqatil masyaqqati tegese ing dalam pira-pira wektu sing repot. Wa ya ti awqatul masyaqqah iku awqatul bardi iku wektu-wektu adem asyadi kang banget. Wal masyi lan wong sing lumaku ilal masajid maring pira-pira masjid utawa nggon sujud fi dzulami ing dalam wektu peteng. Peteng-peteng lan wae jamaah ngidugi li aji salat krana arek salat ma'al jamaati serta ni jamaah. Wa mutimul jai lan sing nomor 3 iku ngekeki mangan wong lesu. Wa mutimul jami lan ngekeki mangan wong sing lesu. Wal maqalatu ta maqala al hadiyata asyara kang kaping 11 iku ngene. Kila didhawono li Ibrahim maring Ibrahim alaihissalam. Didhawono ngene. Bi ayyi shay'in ittakhadhakallahu khalila. Wonten pertanyaan sing diajakno Nabi Ibrahim niku pertanyaan bi ayyi shay'in klandine perkara ittakhadha ngalap ka ing panjenengan sapa Allah khalilan ing dadi kekasih. Dengan apa dadekno Allah ngangkat jenengan dados kekasih. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim bisalah sati asya yaiku kelan nglakoni 3 perkara. Siji ikhtartu milih sapa ingsun amrawahi ing perintah Allah taala. Ingsun milih ala amri wirihi ngalahno ing atase perintah liyane Allah. Aku nek Allah perintah mesti tak dhisikno ngalahno liyane perintah Allah. Wa fi nuskhatin ing siji nuskhah naskah liya makhtartu amral ghairi ala amrillah. Makhtartu ora tau milih sapa ingsun amrawahi ing perintah Allah. Ingsun ra bakal milih ala amrillah ngalahno ing atase perintah Allah taala. Nomor 2 wa mahtamam tulan ora tau susah ingsun. Wa mahtamam tulan ora tau susah sapa ingsun. Bima klan perkara. Takafala ingkang wis nanggung sapa Allah limaring ingsun. Bima klan perkara takafala kang wis nanggung sapa Allah limaring ingsun. Aima kuntu tegese ora tau jumeneng sapa ingsun. Bi amri ma kelawan ngurusi perkara. Tahammala kang wis nanggung sapa Allah. Tahammala kang wis nanggung sapa Allah limare ingsun. Rupane minar rezeki yaiku saking rezeki. Aku ora tau serius ngurusi barang sing Allah wis nanggung aku, yaiku misale urusan rezeki. Wa ma ta'asyaitu lan urung tau mangan ingsun, ma akal tu tegese ora tau mangan ingsun waktal masa ing dalam wektu sore. Wa ma taghadaitu lan ora tau sarapan ingsun, ma akal tu. Tegese ora tau mangan sapa ingsun waktal ghadati ing wektu esuk. Illa ma'dhaifi kecuali bareng tamu.
Aku urung tau mangan esuk sik sore kecuali mbek wak tamu. Tamu iku mbek wong sing buta. Ruwiyah den riwayat napa ana sate Nabi Ibrahim alaihissalam iku kana. Iku ana sapa Nabi Ibrahim ku yamsi. Iku lumaku sapa Nabi Ibrahim mailan ing sak mil. Au mailaini utawa 2 mil. Tujuane muk lito labiman krana golek wong. Lito labiman krana golek wong. Yakulu kang kersa mangan sapa man. Yakulu kang kersa mangan sapa man ma'ahu sertane Nabi Ibrahim alaihissalam. Wal maqalatu tema kala asaniyata asyarata kang rolas. Terus ngeten nggih teng bahasa Arab niku ahada asyara nggih. Ahada asyara ngantos tis'ata asyara niku mabni fathah. Mabni napa? Fathah. Mulane teng Quran niku inni ra'aitu ahada asyara, boten ahada asyarin tapi napa? Ahada asyara. Teng surat Mudatsir nggih sami. Alaiha tis'ata asyar. Mestine kan khobar muqaddam mubtada muakhar. Manane kan alaiha iku ing atase neraka. Mestine kan tis'atu asyarin utawi ana 19 malaikat. Tapi berhubung mabni tengene Quran apa? Alaiha tis'ata asyar. Nah kecuali lafat saniya asyar sing ngarep. Mergo saniya asyar sing ngarep niku nak diakhiri ya. Niku di Eropa isim napa? Mangkus ya di Eropa isim napa? Mangkus mergo diakhiri ben apa? Ya berarti hada tsani asyar, ra'aitu tsaniya asyar. Moniku masalah nahwu niki kalau terangkan masalah riwayat ya. Dados keyakinane ahli hadis sak donya mulai riyen nganti saniki. Nak Nabi nyebut adat niku la yufidul hasra, tidak harus jumlahnya sedemikian. Rungokno malih nggih. Al adat la yufidul hasra. Nak Nabi ngitung nyebut angka, iku ora menjamin hanya itu. Kula balen malih nggih. Kalau Nabi menyebut angka itu tidak menjamin hanya itu. Cuma pas niku Nabi kepengin dawono niku nggih sing disebut napa niku. Misale sakniki Nabi nyebut ana 3 kelompok sing somben diiyup-iyupi Allah, terus Nabi namung nyebut napa? 3 nggih niku tiang wudu padahal wektune anyep, tiang mlampah teng pundi? Masjid, nomor 3 tiang sing ngekeki mangan. Padahal dalam hadis-hadis sahih malah nyebut itu. Ini sab'atun yudhilluhumu wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu. Nabi teng hadisnya disebut pertama al-imamul adil, iki imam sing napa? Adil. Terus disebut termasuk warajulun da'athu imra'atun datuman sibin wa jamalin faqala inni akhafu wa, termasuk disebut malih wong lanang dijak pornografi mbek cawe wedok wonge ayu terus muni ini akhafu wa, aku iku wedi. Niki penting tengene ijtihad. Dados aliran-aliran sakniki kuwaco kabeh. Dari sithik-sithik anut sunah rasul di hadis ya ada. Nabi sendiri itu dalam banyak hal, dari sekian jumlah yang seharusnya disebut, Nabi berkali-kali hanya menyebut 1, 2 kayak ini, 7 disebut Nabi berapa? 3. Mulane pentingnya ngaji usul fikih, terus al-adat, jumlah yang disebut Nabi itu la yufidul hasra, tidak pasti demikian. Begitu juga dengan Quran. Quran itu piye-piye diturunno nganggo balaghah, disebut napa? Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyim mubin. Sehingga misalnya kanjeng Nabi didhawuhi pangeran ngeten. Istaghfir lahum. Kowe njaluk sepura nang munafik. Awala tastaghfir lahum. Terus ana disebut in tastaghfir lahum sab'ina marratan falayaghfirallahu lahum. Muhammad dosane wong munafik wis kebablas iki. Umpama mbok jalukna sepura ping 70, Allah ora bakal nyepura. Terus Nabi ku sempat ini hebatnya Rasulullah kepengin didik teng umat. Nabi ku sempat ngeten. Saking senenge pangeran. Gampang to Gusti, nak 70 mboten jenengan sepura ki wasa azituhu ala sab'in nggih tak luwai 70. Akhirnya Quran turun malih. Sawaun alaihim astaghfarta lahum
amlam tastaghfir. Ora ngono mat maksude cek mbok jalukno sepuro cek ora yo padha wae. Dadi iki unike dialeke pangeran ambek kekasih. Jadi cek mbok jalukno sepuro cek ora iku padha wae. Iku waktu gale wong Jawa muni kowe iku mangkel aku mbek kowe. Cek dolan ning nggonku njaluk sepuro ping 60 jaran tak sepuro. 60 yo ora jelas maknane jaran. Pokoknya sing mesti maknane jelas aku ora sudi roh raimu iku tok sing mesti maknane. Itu disebut bilisanin arabiyim mubin. Jadi di antara adat Arab niku nak mangkel nyebut jumlah tapi jumlahnya tidak dikehendaki. Paham gitu terus nonton malih ini yang paling bahaya nak sama rangat usul fikih. Nabi nate ngendikan ngene. Man shallal bardan dakhalal jannah. Yakni as-subha wal asr. Wong gelem salat loro tok ning wektu adem. Mus tak jamin swarga. Subuh mbek asar. Terus kabeh mau salat subuh mbek asar. Neraka. Kadang Nabi ngendikan man takaffala hadhi wa asyara ila lisani dakhalal jannah. Wong sing iso jaga lisane tak jamin mlebu surga. Iso jaga lisan tapi ora iso jaga farji neraka to ora. Nah, dadi iku pentingnya ngaji usul fikih. Terus adat, rumane adat itu bilangan. Iku ora jaminan hasr, ora jaminan menjadikan hanya itu sing masuk. Mergo adat iku wis dadi lisanin arabiyim mubin. Dadi bilisanin arabiyim mubin. Jadi karena itu tadi ini penting kula aturaken mergi sakniki kata aliran-aliran sing sawangan istihad ora pokoknya ana ning hadis, nek ana ning hadis ora ngandel. Wong Kanjeng Nabi piyambak iku sering nyebut sesuatu niku kurang. Tapi iku fasih mergo lisanin Arabi mubin. Kados Nabi sakniki nyebut pinten? Salah satu. Padahal ning hadis sahih pinten? Sabatun. 7 pun tidak hanya 7, bisa ratusan orang sing yudziluhum wa fi dzillihi ya maladillah napa? Illa dzilluh. Tapi Nabi nyebut hanya 7. 7 pun tenggene kula nate maca teng sarah-sarah hadis iki karang Imam Suyuti nambahi dari jumlah 7. Paham ya? Eling-eling ya pokoknya al-adat la yufidul hasra. Adat itu tidak jaminan hanya itu. Misalnya wong apik ning Quran disebut kan misalnya fala qatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba situ fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masroba terus yatiman da makroba au miskinan da masroba ini disebut tuh kena keimangan iku ngekeimangan cah yatim utawa ngekeimangan cah miskin ning ngono ora nyebut kiai ora nyebut guru ora nyebut wong tuwa terus kowe apa ngene ning Quran sing sunat mangani cah yatim mbek miskin wong tuwa Pak Dera mlebu gendeng paham nggih sarap ngono al-adat la yufidul hasra. Eling-eling kok itu al-adat la yufidul hasra. Jadi wis kaidah. Iki pancen ngoten aturane lugat. Disebut apa bilisanin arabiyyin mubin. Terus termasuk lisanul arabi niku al-adat la yufidul hasra. Itu kali misalnya Quran ngendikan kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbat. Terus mbok teliti. Aku dipari. Jare Quran pari iku ada 7 tangkai. Terus pari mbok delok sitok-sitok. Aku kok mok 5. Iki beling mariku yo gak nurut Quran jare Quran. 7. Terus fi kulli sumbulatin mi'atu habbat mbok itu kok mok 9. Pariku kok mok 1 kok ora pas. Pinten? 100. Padahal jarene mi'atu napa? Habbat. Balaghah ora ngene iku. Mulane kula nanti diaturi Gus Sufur. Gus Sufur putrane Mbah Mun itu dokter tafsir cerita kula. Gus kapan kapal damel tafsir. Lah kenging napa? Teng Jakarta iku repot. Kula anggere debat tafsir, tak jak nganggo ilmu balaghah udah ora gelem. Pokoke ngono. Ya mau mergo pintere kok terjemah akhire. Ora ngene iku ilmu iku kudu dianalisis wae usul fikih. Usul fikih itu nganalisis cara memahami teks Quran dan teks napa? Hadis. Iku ana ilmune jenenge usul napa? Fikih. Riyen termasuk pertama sing ngawiti musyawarah usul fikih niku kula Gus Sufur teng Anwar. Niku penting usul fikih karena lughat itu memungkinkan nyebut adat. Ya mau misalnya Quran kepengin gawe contoh. Awalnya wis kamasali, kaya umpama. Masal iku ora kok tenan kaya umpama.
habbatin sak biji sing ambatat sab'an. Jadi sesuatu sing menyenangkan adalah ibarat. Kalau ulang lagi, sesuatu sing menyenangkan adalah menyenangkan misalnya infak diterima Allah. Sesuatu yang menyenangkan ibarat habbatin sing ambatat sab'a sanabila sing fi kulli sumbulatin mi'atuha. Jadi adat itu mau misalnya kayak kowe ngomong ngono. Aku munggo di dhuwit. Angger wong tak jajan. Wah, aku didik sak mil jatuh angger wong tak kei. Ya angger wong lebokno wong Amerika, wong Afrika, wong India dhuwit murah cukup goblok. Tapi ben marem ngomong aku kok sugih angger wong tak kei dhuwit. Angger wong lebokno Afrika, lebokno Ahok, Donald Trump kabeh ya wong. Tapi yang berkiai ngomong ngono angger wong maknane ya sing diroi. Jadi meskipun ngomongnya angger wong iki jenenge lugat. Jadi lugat itu memungkinkan segala. Tapi kena ngomong we, aku nak di duit angger wong. Gue terlintas gak ngelebokno iku Donald Trump, Ahok. Ya, jawab e. Mboten kok Donald Trump ada. Konggo sing mbok eneng ora terlintas mlebu. Tapi kena ngomong angger wong. Lha iku jenenge lisanul Arabi. Dadi mungkin kabeh. Paham ge lah saiki wong mau memahami Quran nganggo ilmu napa? Balaghah. Ya mergo angel. Aku setuju sing ra gelem menjen angel. Paham ya? Tapi nek ngrasa angel aja kecang kemana. Ora iso komentar. Ngono Quran ya wis, ngono Quran ya halal. Nah dari Imam Syafi'i ketika beliau menyebut hewan haram banyak terus tentang satu ulama, madzalika ya Abu Abdillah fil Quran. Ning ngene iku ning Quran ora ono. Kok sampean ngaramno jumlah yang melebihi Quran. Ning Quran sing ana haram innama harrama alaikum maitata wadama walah mal khinzir wa ma illa nabah dewa. Imam Syafi'i menyebut Atakulu anna maitah haram na'am lahmal khinzir haram. Kaifa taqulu fi syari wa kaifa taqulu fi lahmi wa kaifa taqulu fi dami. Ning Quran ya mau ana lahmal khinzir sing haram mangan daging celeng. Atakulu berhubung lahem iku daging terus kowe ape ngombe darahe celeng. Kowe ape ge kripik sangka balune celeng kok nama harama lahmal khinzir. Allah mau ngaramno daginge celeng. Terus mbok mafhum nak darahe ra apa-apa sing ning Quran anane daging, gedeng apa Arab. Jadi mulane wong kudu ngaji usul fikih. Dadi disebut iku la yufidul hasr. Dadi eling-eling ya disebut iku la yufidul hasr. Nah Quran nyebut ya walahmal khinzir. Manane lahem yo daging. Terus kowe gawe didah kok darah celeng tak kok. Niku didah apa? Darah celeng, Gus. Haram kan. Wis bar atau ngaji Quran. Lahmal khinzir tak bire ku. Lahmal khinzir darah apa jenenge? Daging celeng. Ora ana ning Quran wa damal. Wis ngono tinggal lah. Gawe rumah sakit Magelang, rumah sakit jiwa. Kiai kok gobloke ngono. Sarap napa? Mulane ngaji sampai ana pepatah manta alama bila sehin fasehu setan. Mulane ngaji. Mulane kula seneng nggih pondok. Kula niku seneng banget ya pondok Sarang, Lirboyo, Sedekiri pokoke pondok-pondok. Tetep balago iku ulang. Kula teng pondok kula ora pondok Quran. Santri-santri kula ulang balago. Wis ora paham lah, sementing tau krungu. Mbayangno paham kuwi angel. Kaya kula ngaji teng mriki bayangno paham malah gelot tok. Pokoke sementing tau krungu. Tau krungu hikmahe hati-hati, no? Napa? Hati-hati. Nggih wau misale kaidah al-adab la yufidul hasra. Bukti nggih hadis niki. Yang sampean kenal orang itu kan 7 sab'atun yudilluhum. Tapi di konteks ini Nabi hanya menyebut salah satu nafas. Paham ya? Jelas gitu terus. Cuman kulino ya al-adab la yufidul hasra. Jadi adat sing disebut Allah niku masalah lisanin Arabi mungkin. Termasuk aturan lisanul Arabi pancen nak ngendikan sering nyebut adat. Terus kaya kowe iso-iso ngono ni ngomong mbek wong. Sing penting iso-iso sarapan. Misalnya, ya kan wis mau sok sarapan dereng. Pokoke sing penting ning dunya iku iso sarapan. Terus kowe ora mentingno sehat, ora mentingno anak bojo. Terus bojomu kok tersinggung. Penting-penting sarapan, aku ora penting. Ya bojo sarap omongan ngono kok ditanggapi. Omongan ngono kok apa?
Repot. Jadi zikrusya ya la yufidul hasra, al-adat ya la yufidul hasra. Jadi nyebut sesuatu itu la yufidul hasra, tidak jaminan hanya itu. Napa tidak jaminan? Kados wau au it'amun fi yaumin dzi masrofah disebut ya namun yatiman la makrofah au miskinan da masrofah. Disebut itu mau yatim kalian apa miskin. Padahal termasuk kesunatan tentu kita menghormati guru, menghormati orang tua, menghormati tamu. Terus kowe muni apa? Ora anak ra yatim orang, Qur'ane mau yatim mbek miskin. Kiai ra mlebu, ayate ra ono. Ora ono wal kiai nek. Yo gendeng napa? Gendeng. Mun kula terusaken. Wal maqalatus saniyata asyar utai maqalah kang kaping 12. Anba dil hukama isangi sebagiane pira-pira ahli hikmah. Ahli hikmah riyen maknane atibba il qulubi, tegese pira-pira dokter ati. Tukang nambani ati. Nah saniki mboten kerja hikmah maknane iki dukun. Niku ahli hikmah maknane ahli napa? Dukun. Repot saiki. Iya. Kulo wis sering sowan tiyang, Gus ijazah hikmah. Hikmah apa? Niku lho. Pokoke sing bangsa maca apa terus untuk apa wae wis repot. Riyen maknane hikmah niku maknane ilmu sing manfaat utawi doktere napa ati. Disebut wa mayyutal hikmatan napa faqat utiya napa khairan katsira. Dadi hikmah niku ilman nafi'a. Salah satu asya utawi telu perkara. Utawi iki kok ana telung perkara tufariju iki iso ngilangno apa salah satu asya al-husasa. Ing sumpeke urip. Husos iku maknane iku serete urip. Ana telung perkara sing serete urip. Wong nak seretan niku ora gak enak. Iku iso diilangi liwat telung perkara. Padahal apalane lagu-lagu niku pinten? 5 ya. Nek sing dilagokno bangsa no. Tombo ati pinten? 5 ya. 5. Iki ning kene kok pinten? 3. Ya wis ngono macam-macam. Kok nak sampeyan tambahin gitu nek sak eleng. Lah nek tapi kena pas sumpah tombo ati di dhuwur iku. Ya nek wong kiai lan agi sumpah tombo ati yo. Di duwe, nek duwe sakit, tobo ati di bojo ayu. Kan ngomongnya ra jelas. Nek ana sing seneng rokok, tobo ati kuwi pokoke bar sarapan rokok. Ya macam-macam mau ngomong sak ngene-ngene. Kabeh layu fidul hasr. Utai telung perkara iku tu fariji iku iso benggangno utawa iso ngilangno apa salah satu asya al-husasa ing pira-pira ruwete ati. Husus iku maknane napa? Sereten. Taksifu bidombilhin. Taksifu tegese iso buka apa salah satu asya al-humu wa ing pira-pira kesusahan. Siji dikruwahi iku eling Allah taala. Eling Allah bi ayyi sighatin kelawan didine sighat kanat ana apa sighat. Dadi redaksine bebas. Jadi cara ulama iku eling Allah redaksine bebas. Mane rata-rata ulama iku ora cocok mek wong toreko. Gong toreko eling Allah iku ana aturane, lafate ditentokno, gedheke ditentokno. Carane gedhe ku kiri kudu pas janggut iku pas searah mek jang. Lah ulama ra seneng, wah seling pangeran kok ditentokno. Kiamah wa qudau wa ala junubi. Cek ngadeg cek luguh cek laya-laya. Lah akhire rata-rata santri iku laya-laya keturun. Lah akhire ambek wong tuwa yo ora pati cocok, tapi seneng. Ora cocok itu perkarane wong eling Allah kok diatur wong Quran ae fadkuruha qiyamah wa qudau wa ala junubi bebas. Wong Quran bebas kok kowe ngatur. Tapi bareng tak praktekno santri-santri tak kandhani eling Allah kok lebih laya-laya. Dadi lho turu to ngitung tikus sing liwat ning dhuwur. Dadi cara aku ilmu tarekah ya penting. Ihmid ainak mripatem kudu merem. Wa qul la ilaha illallah. Kulo nggih dijajahi bangun tarekah nggih bolak-balik dijajahi bapak tarekah. Tapi guru-guru kula tarekah ku maring wong alim. Ya ora tau ora wiridan ya. Bapak kula ora tau wiridan mau ijazah tok karo kula wis ngono-ngono wae uripe wis murah kados kula. Ya serang. Mulai kok Isa Nawawi jare dikruwah bi ayyi sighatin kana. Wes sak uni-unimu, penting dikruwah. Cek segote apa? Bebas. Segote apa? Bebas. Lah cara kula sampeyan es tuwa-tuwa melok toreko tapi aja tenanan. Pokoke ya melok tapi aja tenanan. Ora tenanan dari bodho perkarane terus terbatas. Nek ora toreko blas eling Allah belaya-laya dadine. Turu ngitung usuk. Adalah Qur'ane oleh. Tapi syaratnya wala junubi wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Terus di kesimpulan Rabbana ma khalaqta hadza. Kok sampeyan penilaya-laya ketap-ketop ra ono harapan, ra ono dhuwit terus wiridane nasib. Ora ono sanad wiridan ngene apa?
Sing terus kesimpulannya mesti Rabbana ma khalaqta hadza napa batila. Bi ayyi sighatin lan dine sighat kanat ana apa sighat. Kaya kula kaya dene yen to ngucap sapa wong kasiran kelan akeh. Ngucap la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Au bil munajati utawa eling Allah kelawan bebisikan. Kaya kula ya muhisa kulli malhu finnada wa ya mujiba kulli muttarrin da'a wa ya haliman ala kulli dhi hafatin asa wa ya qaiman bil kifayat liman atharahu ala dunya. Iki contoh, kaan iku contoh ya oleh orang ngono. Ya muhisa kulli malhu fin hidat sing tukang nolong wong sing terbatas utawa wong sing tertekan. Malhu wong sing tertekan meh mati meh kerem iki. Nada kang undang-undang sapa malhufu ing man. Hidat sing tukang nulung wong sing gelem undang-undang. Waya mujibah kulli mutharin dat sing nyibadani wong sing dalam keadaan emergency. Da'ahu kang donga sapa mutor ing man. Waya haliman lan dat sing welas asih ala kulli dhihafatin ing atase saben-saben wong sing kepleset asahu kang durakani sapa dhihafahu ing man. Waya kok iman lan hidat sing jumeneng bil kifayati lan nyukupi liman maring wong. Asara kang menangno sapa manhu ing Allah dhisikno maneh ala dunyahu ngalano ing atase dunyane man. As'aluka nyuwun ingsun ka ing panjenengan al-usula ing tumeka ilama maring perkara. La asilu kang ora tumeka ingsun ilahi maring ma illa bimaunatika kecuali kelan pertolongane panjenengan. Wa daf imalan nolak perkara. As'aluka al-usula wa as'aluka daf amal. Wa daf amalan kula nyuwun tertolake perkara. Tertolak maneh ora terjadine perkara. La utiku kang ora kuwasa ingsun dafahu ing nolak mah ila bi kuwatika kecuali kelan kekuatane panjenengan. Tapi nggih sing penting ngeten nggih kula terangaken. Kan kitab Sayyid Muhammad Abu Abil Farad juga diulang-ulang di beberapa kitab. Selama ini kan kalau orang Wahabi cara berpikir ngeten. Sing darani sunah Rasul nglakoni barang sing nate dilampahi Nabi, dilafadzno Nabi. Sehingga kalau ada doa atau apa saja yang tidak pernah dilafatkan Nabi, terus koyok-koyok udah gebit. Ya jago menapa? Ini cara Sayyid Muhammad itu bohong besar. Beberapa sahabat itu punya inisiasi wiridan yang Nabi bahkan nggak tahu. Saya ulang lagi. Kan orang sering mendefinisikan bid'ah adalah bid'ah itu melakukan sesuatu yang nggak ada padanannya atau nggak ada anjurannya dari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu bohong besar. Bohongnya adalah begini Dawei Sayyid Muhammad. Nabi itu sering ekor, meng-ACC, mengiyakan sesuatu yang dilakukan sahabat yang bahkan Nabi tidak pernah mengajarkan. Artinya sesuatu tidak dari Nabi sekalipun kalau itu baik pasti juga sesuatu yang diikrari Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya ngeten sing masyhur teng hadis sahih. Nabi ini nak bersolat nak napa niku? Iktidal, napa? Seringnya kan Rabbana lakal hamdu mil samawati napa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Nak kabeh teng kitab niku bi fathil hamzah. Sakjane kabeh sanad iku mil amajan. Tapi Kiai Jawa kadung maca napa? Milu. Dadi kira usah sombong ganti mil'a. Sampe nak ngaji teng Bukhari, teng iki mesti fathah. Sampe delok teng kitab-kitab. Rabbana lakal hamdu iku mil as-samawati. Mergo dados hal. Dadi Rabbana lakai kagungane panjenengan alhamdulillah te puji. Mil as-samawati hale pujian sing ngebaki langit. Lagi Jawa niku roh murid iku sawangane kok kangelan ana tertib hal wis bulet kabeh wis iku dadekno sifat ngene. Lakai kedhe panjenengan alhamdulillah puji sing puji milus. Temriki umume milu ra milah. Milu, trene milu. Nek wis apik ana trene. Tapi nak tengene riwayat napa? Milah. Mesti dadi hal. Sampeyan delok teng kitab-kitab harokate ra napa? Milah. Tapi ada sahabat niku enggak baca itu. Kira-kira ya cara sekarang 3 soft dari Nabi. Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Ya sudah seperti itu. Setelah sholat, Nabi itu berdiri. Ayyukumul qail. Siapa tadi yang melafadzkan itu? Fasakatu. Diam semua. Mergo nyongkone Nabi duka. Menang kabeh. Wah, perkara iki. Wiridan kreatif kasus ya. Kena sweeping ini, wiridan apa?
kreatif, ora diajar. Umum kabeh terutama sing mau semuni. Terus bareng Nabi ngendikan ayyukumul qail meneng kabeh terus Nabi ngendikan ora apa-apa. Inni ra'aitu isna asyara malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubu awwalu. Aku mau delok malaikat rebutan. Endi sing nulis sik saking apike wiridan iku. Terus akhirnya sahabat, "Ha ana ya Rasulullah." Tadi saya ya Rasulullah. Ini dawuh Sayyid Muhammad, "Fahadal qail lam yasbik min Rasulillah at-ta'lim." Ini jelas Nabi tidak mendahului mengajarkan dia. Bahkan Nabi kaget kenapa ada wiridan seperti itu. Tapi nyatanya malaikat yo seneng kanjeng Nabi. Umpama maknane bid'ah iku nglakoni barang sing ora tau dilakoni Nabi, cah iki salah besar. Karena kreasi wiridan sing gak tau diajarno Nabi. Tapi nyatane mbek Nabi di ACC. Bahkan malaikat itu rebutan. Paham ya? Iku nunjukno nak maknane bid'ah definisinya ndak demikian. Terus ana sahabat sing tukang ngimami Masjid Kuba, iku mati urip ya maca qul. Teng Bukhari teng Muslim. Mati urip iku maca tiap perjalanan perang, perjalanan haji yo maca qul. Sahabat jane iku mangkel. Mangkel iku imam ora kreatif blas. Amin maca napa? Qul. Sesuk dilaporno, ya Rasulullah, imam itu harus engkau ganti. Kenapa? Mergo mati urip maos napa? Qul. Ngene ana imam amin qul wong alim alama. Selain rapal liyane paham ya. Jadi kombinasi ikhlas mek gak apal apa? Liyane. Wes walhasil iki ditimbali bae Rasulullah. Kenapa engkau selalu baca qul? Alasanmu apa? Umatem yo do komplain, perkarane kowe iku nak surat sampean maca napa? Jawab apa? Li annahu sifatur rahman. Karena qul niku barang bahas sifate Allah. Fa ana uhibbu. Maka saya seneng. Jadi Quran mau nerangno sifate Allah. Nak liya-liyane kan kowe maca Quran itu kepentingan. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Gusti lindungi saya dari yang gawat-gawat. Terus nyebut min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza. Kowe itu kepentingan ta ora? Enggak jawab ya, wae. Duwe. Qul a'udzu birabbin nas itu kepentingan ta ora? Tapi nak qul huwallahu ahad. Iku mau nyifati sifate Allah. Mulane kula seneng Gusti. Mulane diarani surat Ikhlas. Ikhlas maknane jujur, ikhlas. Mergo mbok waca tanpa kepentingan. Tapi nek kula adu bil falak kan ampun kena santet Gusti, ampun kena. Itu kan wilang pengaran arang-arang terus pangeran kon manitiani. Napa nglindungi kowe kon napa? Santet. Nah karena kulhu itu murni namung nyifati Allah, kula seneng. Akhirnya Jibril teko ngandani Nabi untuk wahyu kandhani umatku iku aku seneng dene. Jadi mergo dene seneng kulhu. Akhirnya imam masjid alhamdulillah. Nah iku alim alama. Plus rapal liyane mulane bener terawih niku. Angger alhaqumut takasur pasangan niku. Kalau nanti tanggal 3 cilik-cilik. Pak, kenapa itu kalau terawih kok kulhu terus? Karena yang gampang. Tapi anjen tenan iki. Kula niku mbanganti sakniki mboten nate lali maca kulhu gara-gara niku. Maca kula a'udzu birabbil falaq ya apik yo perlindungan pangeran, tapi urung-urung wis nglibatno pangeran, Gusti kula nyuwun tulung ampun ngantos terjadi min syarri ma khalaq. Tapi nek muni kulhu kan mboten. Ayo ke maca surat apa? Enggak ana kepentingan. Allah iku sapa? Allah iku zat sing uji budak watadai. Nek ana wong donga disembadani. Maknane ya akulah ya disembadani. Kepentingan apa? Pemene Ghafurur Rahim mbok waca-waca. Maknane wis dosa kula katalah tapi iki disepuro Gusti ngono. Ngono sifate Ghafur jenengan nganggur. Tetep ngono. Pikirane tetep ngono. Nek aku bukan boten. Katakan Allah iku sifat. Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Terus niki jenengan kula ijazahi, kula sering dijazahi ulama-ulama. Sama nak maca kulhu iku perhatekno lafaz ahad. Ahad teng ngene kulhu pinten? Kul huwallahu ahad. Dalil pinten? Wonten 5. Dalil teng ngene kulhu pinten? Kang sale. Kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Sekawan apa 5? Hah? Dalil tok lho. Kul huwallahu ahad. Somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Dados Quran niku wis unik. Dados dalu huruf qalqala. Niku disebut 5 kali dalam napa? Dalam kulhu. Mulane riyen wong nak mijazai iku golek merah delima. Iku maknane wali songo dhisik golek surat sing dale iku 5. Lah santri-santri golek delima sing abang. Akhire nganti golek akeh no. Berarti. Kula niku asline iku ya ape protes. Tapi sing kebodhone kok sok pinter dhewe kula niku yo agar agak pati anak kiai dadi rapati ro ijazah iki nak kula ro dadi dhisik iku maknane merah delima golek surat sing dale iku. Terus diartekno harfiah golek akeh merah delima. Safir akeh kiai kebodhon anggere wong muni duwe merah delima sing asli. Goleki nganti ngentekno dhuwit tetep ora. Nah, itu ya josok suci, wong kebodhon iku wayahe, nek wayahe iku ya ono wae, wong kebodhon iku iso perkara wedokan, perkara merah delima, perkara multi level. Kebodhon iku macam-macam. Paham ya? Terus unike kul wa ahad niku ngangge kaidah bilisanin Arabi mubin ngene ngeten tak wari sampean kaidah. Nah ana kalimat kok nakirah diulang, itu pasti nakirah sing ula, itu bukan nakirah sing saniyah. Nggih. Iku hebate Quran. Saiki ahad pertama iku Allah. Lho kok ahad kedua makhluk. Ahad pertama maknane di situ Allah. Tapi ahad kedua maknane makhluk. Mergo kul katakan Muhammad huwa Allahu ta Allah iku ahadun. Allahu ahadun. Ahad ning kene Allah ora makhluk. Allah. Tapi gurine walam yakullahu kufuwan ahadun dan Allah tidak disamai oleh siapapun. Berarti ahadun sing guri sinten? Makhluk. Mergo redaksine nakirah. Kalau nakirah diulang dalam satu qadhiyah itu makna awal pasti bukan makna sani. Makanya ahad pertama Allah tapi ahad kedua makhluk. Mergo katakan Allah iku ahadun. Sita. Sifatnya Allah walam yakullahu kufuwan ahadun. Sifatnya Allah tidak disamai oleh siapapun. Dari mulane Quran mulane kata tiyang kafir iku ngantuk masuk Islam mergo ngakoni balaghah napa Quran. Nah saiki Quran iku ora disinaui balaghah. Kowe mbok kritik ku yo dosa, kowe ngritik hafid ku dosa. Tapi nek ora mbok kritik yo ora tau sinau tenan. Sementing ngritik tapi aja niat gedhe, niat dadani nak gelem ora yo wis. Piye Quran lihat baru napa ayat. Tapi kowe ngritik hafid ke daerah hafid yang lama pep. Wong ora hafid kok ngritik. Terus ana wong sing ora hafal Quran digo wiridan. Iku yo repot. Maca kulhu sakmene kasihate ngene, maca sakmene kok terus Quran iku koyo paket Telkomsel. Dinak maca ngene. Wong bolak-balik tang kredit yang ngeten iki kisah nyata. Gus kula nu sering wiridan Yasin sedina ping 40. Wong iki jeduk tenan. Tak hitung Yasin 40 sami kalian maca Quran 10 juz. Yasin pinten? 2 halaman. 2 halaman nak sak juz pinten? 10 lembar ya. Berarti 20. Niku nate kula hitung Yasin 40 sami kalian pinten? 10 napa? Tak takoki lha kena apa kok ngono. Yo terus kasihate ngene. Kula nate gadah cerita tiyang sing wiridan ngoten niku di hari terakhir pemerintahan tahun. Iku pintu kamare kebuka nganti dekne iku iso mlaku tok wali songo. Saat itu juga. Jeduk pokoke walhasil natijah ini jeduk. Itu protes lho. Jenengan ora ngarai songo. Ya ora kepengin. Aku kowe nak ketemu Jibril yo men diwel-wel. Lah piye Gus? Lah Quran niku 114 surat, mbek kowe mbok ringkes dadi sitok. Mergo mau dadi apa? Ahmad bin Hanbal ingkaron sadidan. Ahmad bin Hanbal nak ana wong sering wiridan Yasin, to kudu diseneni. Kok Ahmad bin Hanbal ana murid istiqomah maca kulhu, maca Yasin diseneni. Ayuh jarul Quran, murid elek. Terus Quran liyane mbok anggap elek, nganti ra tau mbok waca. Liyane mbok neng, sing mbok akrab iku tok. Terus liyane ora kalamu, cah elek mesti. Jadi ora paham kok ora wong saiki, ngamuk dhewe. Aku Yasinan terus, apa liyane elek ada mbok tinggal. Kusuk ini. Tapi kan gak muridnya Ahmad bin Hanbal. Jadi aman, apa? Kan kalau dulu muka-muka di daerah tahun Indonesia, wah aku ngamuk wah kira-kira ada malam Jumat temen Yasinan. Opo liyane Yasin gak barokah, opo liyane Yasin gak ubah.
Masyhur sama. Lane kula suwun wong awam ngono ya keben piye-piye iku apik. Wong maca liyane malah grudal-gradul. Fan jabasat fan khobasat malah ra karu-karuan. Sadok ben apa? Yasin. Aduk ben apa? Yasin. Tapi nak kowe ahlul ilm nak poso iku aja geman Yasin wis biasa maca Quran urut, nggih. Piye kabeh iku kalamu. Kalamu ku la yuhjar ora kena dieneng, ora kena disire. Mulane Ahmad bin Hanbal ketika ana murid men maca Yasin ayuh jarul Quran. Apa Quran itu dineng sehingga kemilah sitok tapi mesti ninggalo lihat. Paham ya mulane kula suwun. Yen ini sensitif, ngomong wong awam dadi fitnah, tapi kula elingno, nek wong awam yasinan terus ya lah. Tapi nek teng narukan teng desa kula riyen bapak niku wis unik. Wong angger malam Selasa niku wong sak desa dijak maca Quran sepuh-sepuh. Niki urut. Gua ke nyemak wis kudu guyu jenenge wong sepuh-sepuh ora karo-karuan macane. Tapi urut. Ya perkarane wau. Ambek dibaturi babak sing hafidho ki ora oleh Quran iku di mergo sok ben Quran iku wonten kitab jenis Shikayatul Quran iku komplaine Quran Shikayah wadul di Quran sok ben matur pangeran inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjura maknane apa dineng atau ditinggal nah diarani hijrah mergo hijrah meninggal satu kampung ke kampung yang lain isim maf'ul jenenge apa mahjur. Sebenarnya Quran itu matur pangeran inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana napa mahjura. Jadi sebenarnya kayak Mustafa ini Quran protes. Gusti, kula surat apa surat sing ora tau kenal Suara jenenge wae nek rapati roh. Ana apa Suara? Mustafa boten ati maca kula. Sing diwaca men waqiah mawon. Kok rugen ya surat namal teko. Kula surat namal mboten ati diwaca piyambak. Lan sing bejo ngapal Quran mergo kabeh tau di waca. Jadi kula suwun pokoke sing kulino maca Quran, kula suwun nek poso iku maca Quran yo khatam urut. Senajan to kita ngerti paket-paket tertentu, misalnya malam Jumat apike surat Kahfi. Nggih, nah wong awam yo ben apa? Yasin, tapi sakjane nak tek persis tentang malam Jumat itu sing spesifik niku napa? Kahfi. Tapi kan tentang wong awam yo repot. Mulane kula yo bingung dadi kiai. Nganggo ngalim dineng wong akeh, nganggo bodho kok katut bodho. Lah iku yo repot dadi kiai yo repot. Akhire gremang-gremeng ngoten iki. Ya, nomor dadi kiai kudu napa? Gremeng sithik-sithik. Mereka anut wong awam melok bodho nentang dirasani wong akeh. Jadi Yasin pakai namung wonten hadis ngeten innalikul lisein qalban wa qalbul Quran Yasin. Terus akhire wong ku fanatik nopo Yasin. Tapi cari kiai-kiai Quran lha iya misale ati ra ono ndas ya mati kok aneh-aneh. Ati ra ono dodone ya kering kabeh ku butuh perang. Ya kono ati gowo ngalengi ora usah ndas ora usah dodo. Mbok dapok kulkas. Tetep bolak-balik butuh struktur sing utuh. Paham ya? Tapi coba orang awam fitnah napa? Fitnah. Wis biasa wae kula bolak-balik mimpin Yasin. Karena Yasinan kan mimpin iku kula. Kujinan iki kok mimpin Yasin. Lho Yasin yo Quran aku yo seneng. Cuma aku nang omah kok maca liyane perkarane kabeh tak senengin aku ya terus ora. Lha iku semarai ku neraka aku swarga iku. Engge sok ben Quran iki wonten kitab jenis Shikayatul Quran. Wadule napa? Kok men Quran iku wadul ning pangeran Rabbi ya. Wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Jadi keluhane Nabi pertama ketemu pangeran ngendikan inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Terus nak tengene qiraah langsung diwaca inna qaumi ittakhadhu. Nah di maknane napa inna qaumi sak temne kaum ingsun ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Lan iki badhe Ramadan kula suwun. Ya he opo maca Quran Ramadan niku urut khatam. Ya urut khatam. Syukur-syukur ya urut rada paham sithik-sithik. Misale ora paham kabeh ya paham paling gak ya paham pas Ghafurur Rahim pokoke. Nah pas ditulika bebo ora paham terus. Inna rabbaka lasari'ul iqab terus, tapi nek kok innahu la ghafurur rahim. Mau anggere ana kepentingan terus sing fase. Kayak Rabbi Firli warhamni biasa bareng warzuqni. Soale malaikat terus sampean wis muangkel level. Perkarane paling penting wong di sepuro pangeran. Pas Firli dingin, pas warzuqni semangat dari malaikat. Oh, celek. Nah urusan duit semangat.
urusan sepurane pangeran di repot ngono. Di kula warai iki. Nah iso iku sakno maca Quran iku urut ae. Kira usah fanatik Yasin, ora usah fanatik napa macam-macam. WKB iku kalam wong. Tapi ya wong awam ya oleh milih piye-piye nak maca kabeh malah salah. Nggih malah napa? Salah yo pilih saya Yasin. Tapi ojo sampai liyane Quran, liyane Yasin pun. Ini masyhur Ahmad bin Hanbal. Bahkan Ahmad bin Hanbal lu nanti diimami tiyang maca kul hubing telu diseneni. Masyhur sampean delok tengene Fathul Mu'in teng kitab-kitab fikih. Wa angkaro Ahmad tikrar suratil Ikhlas. Wa amalun nas ala khilafi. Kulo aja eling tak birin. Ahmad bin Hanbal ingkar nak kalau dalam satu bacaan tuh kulhu diulang 3 kali. Tapi jare Fathul Mu'in wa amalun nas bi khilafi. Tapi wong-wong ra ono dekne. Dadi Ahmad bin Hanbal dekne wis minoritas. Dadi ngomak ngamuk segremang-gremeng tapi wis napa? Minoritas. Dadi sakake. Mulane cara dekne sugeng tak dukung. Tapi cara dekne dolan teng Indonesia wah kula keberatan. Wong iso ngamuk wae napa? Kula eling kalimat ayuh jarul Quran. Apa Quran iku nek dineng. Maknane milih sitok sing sitok di barno. Mana kalau suwon saiki setengah-tengah, wong awam dikei paket khusus, tapi kita sebagai ahlul ilmi, dia macane napa? Urut. Jadi urut, dia sebagai misalnya, malam siji Ramadan satu. Misalnya ijek diutang, mergo pertama Ramadan ibu-ibu bingung jam setengah jus. Engko nak bingunge mari dikodoi 2 jus. Bingunge kumat prai, engko bingunge ilang beres meneh. Pokoke sementing akhir Ramadan khatam 30 napa. Mergo piye-piye malaikat Jibril ku roe Quran ya 30 napa. Jadi malaikat Jibril cara cek rawuh terus nang Indonesia. Piye Quranku mau dadi Yasin. Jadi Quran tuh mau diringkes kok karek apa? Yasin liyane tidak kondi. Kan repot. Muga-muga kanggo madzhab Ahmad bin masyhur madzhab. Kalau mau Yasin mesti ning Ahmad bin Hanbal. Kalau sering nonton acara Yasin besar diundang. Mungkin jenengan sing ngene kok teko. Kadang divisi iki. Jenengan sering kritik kok teko. Ya iki dadi awam iki kok gak mulai kok gak. Kalau itu terkenal teng mriko sering kritik. Maksudnya sering nyeritakno madzhab sinten? Ahmad bin Hanbal. Nah, iku lagi setuju. Setuju banget nih. Ya sakake yen kula Quran liyane wis sakake dal liyane ya apik tenan. Nabi piye iso ya Allah ya Allah. Was repot. Ya sapi ora apa-apa timbang Yasinan malah. Juga ono ormas tertentu gedeng Yasinan gak ono hadise. Yasinan malam Jumat wiridan ngene gak ono hadise ngene malah mulai nyetel sinetron malah aneh meneh nentang Yasin tapi gak anti napa sinetron malah dunia terbalik ngono. Lah iya ono Yasin dikritik mulai delok napa. Aneh malah lucu ping 13 malah lucu ping 13. Kula nate ditelepon di Sidoarjo. Niki kanca-kanca hafid ben ngerti. Ditelepon di Sidoarjo malah lucu. Pak Bahak katanya jenengan itu ahli hadis. Saya mau tanya. Bukankah dulu Abdullah bin Amr bin As itu ingin khataman Quran? Ya. Terus kata Nabi, dia bilang saya bisa khataman tiap hari. Kata Nabi jangan. 1 bulan apa sekali saja. Terus Abdullah kan masih ingat. Saya lebih kuat daripada itu ya sudah. Iqra'hu fi sahrin. Iqra'hu gini. Walhasil akhirnya Nabi itu memberi rukhsah dia sampai per bulan itu khatam 3 kali. Walhasil itu Nabi itu melarang dia mengkhatamkan Quran per 1 hari. Kenapa bukankah Nabi sudah melarang kalau mengkhatamkan Quran 1 hari? Kenapa adat-adat santri-santri hafid itu membaca Quran 1 hari apa? Khatam. Dasar wis elek maksudnya mau sidi-sidi sunah napa? Sunah Rasul. Tak takoki. Terus Nabi kalau melarang 1 hari khataman lalu menyuruh apa? Ya menyuruh tiap bulan itu hanya khatam sekali. Lah sampean tahu khataman sampai enggak juga. Lah iya cangkemmu. Lah ini nyate saya lah ya. Kita ini tidak fair. Hadis seperti itu lagi-lagi tadi al-adat la yufi khasr. Maknane ora kok terus Nabi melarang wong khataman Quran 1 hari. Sayyidina Utsman bin Affan tak pinter-pintere sahabat termasuk iku nyatane tiap hari khataman apa?
Quran. Apa Ahmad bin apa Sayyidina Utsman gak paham hadis iku? Lha wong kok ngono, ya dadi saiki si repot sithik-sithik hadis sahih iku mesti rada Wahabi. Ora ngono, maknane Quran ora ngono. Jadi hadis sahih ya apik, tapi kadang-kadang hadis sahih digo nyerang kultur yang dimiliki kita. Mana kanca-kanca hafid kula suwun do seneng ngaji mek wong alim. Kita ini pun banyak yang nyerang, sing iso bentengi sampean tetep wong alim. Mergo sing iso roh duduk perkarane. Alasane dekne ning hadis ku ikra'u fi syahrin. Pas ape pamit khataman video mbek Nabi jangan. Terus jangan itu dianggap larang. Udah ning usul fikih jelas. Nabi melarang itu tidak jaminan haram karena Nabi ingin Quran itu gak bosenno. Jadi ibadah itu nak berlebihan kadang bosen. Kadang kowe ora bosen sing ngrungokno bosen. Wong kowe sing lakon ya ora bosen tapi sing ngrungokno. Ane ra oleh misale darusane masjid nganti jam 1 macam. Iki kan barang apik, tapi dadekno wong mangkel. Mulane napa wala tajhar bi sholatika wala tukhafid biha. Niku kabeh ulama sepakat asbabun nuzule ana sahabat maca Quran banter-banter. Akhire Quran dikomen. Terus ana sing sahabat maca Quran lon-lon, akhire Quran ora dadi siar. Akhire tengah-tengah wabtaghi baina dzalika sabila. Jadi kabeh yang berlebihan itu buruk. Demo nak pisan pindho wong simpati, nak tak terus-terus kan wong curiga kegiatan. Kabeh yang berlebihan itu ndak baik. Lah maknane pelarangan Nabi itu urusan komposisi, ora oleh bener apa? Ora kok melarang wong khatam Quran apa? Sedina. Buktine sinten? Utsman bin Affan niku wiridane tiap hari khatam napa? Al-Qur'an. Ini dadi wong sakniki masyaallah. Macam-macam sidik-sidik berdasar hadis napa? Sahih. Nggih mulane aku setuju mek Said Muhammad ketika nyontokno niku. Umpama maknane bid'ah iku nglakoni barang sing ora tau dilampahi Nabi. Nabi tidak pernah membayangkan sahabat sing berkreasi wiridan. Nyatane mbek Nabi di ACC, mbek malaikat nggih napa? Di ACC. Padahal lafaz itu tidak pernah diajarkan Nabi. Mun kula terusaken nggih. Wasalu kalan yon ingsun ka ing panjenengan khiratan ing pilihan. Fiha kang tetep ing dalam khirah afiatun uta ana kesembuhan, uta ana afiyah. Khirah ta khairah. Wa afiatan fiha khairah. Lan kula nyuwun kesembuhan sing fiha kang tetep ing dalam afiyah khairatun te kaapian. Tapi kula nyuwun waras, tapi waras sing dadi apik. Aja kok awake maco tambah zina terus, awake maco tambah dugem terus. Kula nyuwun sehat, tapi sehat sing dadekno apik. Lan kula nyuwun apik, tapi apik sing sehat. Misale kowe dadi wong lara ning dhuwur bantal, mungkin kowe wong apik, tapi kan gak iso manfaati wong liya, mergo kowe dhewe dadi beban. Mulane Nabi tetep njaluk sehat, sehat sing dadi apik, apik sing dadi sehat. Biyen nek apik tok ora sehat ngel-ngel wong. Ki apik tok ora sehat iku ngel-ngel wong. Bi rahmatika tuan rahmat panjenengan ya arhamar rahimin hidat sing paling welas. Nomor loro sing ndadekno wong iku ora sumpek wa zikru auliyai waliko auliyai lan metuki pira-pira waline apa. Dadi obate ati nomor loro iku metuki wali. Wali iku sapa minal ulama sing pira-pira ulama wasolihin. Ana cari Imam Syafi'i masyhur Imam Syafi'i. Nak ulama iku mesti wali, nak wali ora mesti napa ulama masyhur. Maka ulama iku mesti kekasih pengira. Nah, contoh kadang wong rada do bulet-bulet. Nah, pancen ulama niku pancen kedhi. Ya pancen ulama iku benten ya, Mbak. Ulama mbek wong khusyuk benten. Ulama iku duwe kepentingan jaga konstitusi. Kalau saja kula nganti sakniki nggih mboten wayah. Mbok wayah ora ya ora. Tapi kula tetep ngomong wayah terus. Piye-piye wong Islam kudu familiar mbek wayah. Nak gak familiar ambek wayah ora ro dalile sesuai kaya kowe janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye-piye kabeh nabi rata-rata wayo. Nabi Ibrahim garwane kalih. Nabi Dawud ra iso ngitung. Nabi Sulaiman tambah ra iso. Nak wong anti wayo sesuai janggal mek Kanjeng Nabi. Tapi kowe ora usah terus maksa wayo. Nak engko omam horeg. Tapi wis dibokas-bakas, guling-gilingan nak iku bagian sangka sunahe para napa? Nabi. Wis ngono. Kayak wong wedok, kowe ora usah sok suci. Ora usah sok suci, kiai kok delok rondo, kiai kok delok wong ayu. Wis biasa wae, kowe muni haram tapi ora usah muni kiai kok ngene, hafid kok ngene.
Pangeran wis ngendikan anggere cek manusa ya zina linafsu syahwat minan nisa. Anggere cek manusa ya di syahwat. Termasuk di syahwati wong itu ya biasa wae. Ya menurut haram tapi biasa wae. Kalau dia biasa terus kowe ning perapatan. Iku dadi ya pokoke biasa iku seneng kok salah paham. Angel nerangno kowe paham nggih. Artinya ngene wong Islam khusyuk kabeh. Terus blas gak delok wong wedok iku kesane iku titahe Allah iku keliru. Padahal Allah nitano asal cek manusa mesti hubus syahwat minan nisa. Paham ya? Tapi nek kowe nganggep biasa terus ning perapatan delok yo keliru yo kok iku. Maksiat kok dadi kegiatan. Ora usah kegiatan wis ketemu. Mustafa rak khusyuk. Wah, anggere kulaan roti kadang ketemu rodo ayu. Nak transaksine rodo suwi nak ayu, nak sing elek cepet. Wis otomatis. Ora niat ngono, tapi wis asik dhewe nambah wong ayu. Wis ngono iku otomatis. Lha rasane iku dadi ngono iku strategian. Karena apa wong iku nak lunga pesawat kok ora pati wedi. Padahal ning dhuwur. Mergo pramugarine. Ayo cara pramugarine Mustafa yakin. Jadi misalnya ra niat omong-omongan cepet, yo ora iso ngger wong elek cepet dhewe, ngger ketemu wong ayu yo suwi. Suwi dhek kan pinter. Wis ngono. Tapi itu tetep muni haram. Tapi ora usah jagal teman-teman wong istitahe hubus syahwat minane. Iku ulama. Mulane kadang nabi iku dibela pangeran iku. Ciri utama nabi iku dibojo akeh. Mergo Nabi Muhammad iku dibojo akeh. Terus dikritik wong Yahudi, nak Muhammad ku nabi tenan. Mesti ra sibuk ngurus wedokan. Nabi kok amen ngurusi bojo ra sibuk. Repot. Terus Allah bela Kanjeng Nabi walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Wong Yahudi gak fair. Nabi-nabi sing dadi idola mereka kan Nabi Ibrahim. Nyatane bojone loro. Idolane wong Yahudi King David, Nabi Daud. Malah bojone terus ora dikritik. Bareng Nabi Muhammad kok songo wae kok dikritik. Mane malah Allah bela, aku ngutus rasul dhisik-dhisik, bojone akeh. Contoh gampang Nabi Daud tak idolane wong Yahudi. Kok gak dikritik? Saiki makom ning Israel paling dihormati wong Yahudi sapa? Makome Nabi sinten? Daud. Bojone piro jeneng? Kabare piro? Bojone Nabi Daud. Satu semua dorong. Terus oleh bilir piye malah bakas gilir. Artinya gini ya, ulama itu harus ngomong seperti saya begini terus. Supaya orang tuh familiar dengan Nabi. Meskipun aku tuh lakoni. Nggak terus kepengen sunah rasul maksa wayo. Marmayo keluarga prahara. Ya orang ngono ayat Quran gak ngono. Dewayo golek tapi nak kuatir gak adil ya rau. Kowe ora usah ora kuatir gak adil, kowe wis ora adil, ora trimo ora kuatir. Kuatir gak iso ngrumat wis haram. Apa nek hakikate wis ra iso ngrumat, malah buyute haram. Jadi itu mental haram. Jadi khiftum tok wis dadekno fawahidatan. Apa menawa iki ra khiftum, wis wakok tum wis terjadi napa. Jadi ra trimo khiftum tapi sapa? Wakok tum. Padahal ayatnya jika kamu takut Allah tak dilu kalau tidak adil fawahidat. Itu ketakutan saja menjadikan harus satu. Apalagi kita ini tidak takut tidak adil, sudah tidak adil, sudah tidak benar. Orang terima baru asumsi tidak adil, sudah ada bojo sitok anggaran jajan mbek kanca mbek bojo akeh anggaran mbek napa. Jadi akeh kiai sing dianggaran go bakmi, go jajan mbek kanca 200.000. Bare bojone njaluk ora ono dhuwit kaya 20.000. Lah iya mbek kanca anggarane 200 kok ambek bojo mok 20.000. Lah bojone ning omah ngrumat wong 5, engko bapake melok mangan iku. Iku wong lanang saleh tak bulet. Gak jawab bulet apa saleh? Saleh jare. Wah, pria punya selera. Saya kan jago orang punya selera, pria punya selera jadi perkara. Jadi nak ulama kabeh kudu kula warai ya. Dados ulama iku kudu ngendikan terus apa sing tahu dadi tradisine Nabi. Senajan to ora iso nglakoni, paling gak hikmah iku ora janggal lembek Kanjeng Nabi. Jadi mengane wong kudu ngaji mbek ulama ben roh duduk perkara. Kados perang, ning era modern perang iku gak rasional, barbarian. Tapi kowe mbek perang ya kudu biasa mbok bakas. Iki kabeh nabi dhisik nyebar Islam kadang liwat perang. Ojo kok perang kayak orang-orang LSM itu kan berlebihan padahal mereka muslim. Perang itu tradisi barbarian.
perang itu tradisi manusia barbarian, manusia apa? Spontan. Lho ki nek melu LSM ngono ya goblok piye nabi ku bolak-balik. Paham ya maksud? Paham ya? Orang yang biasa perang itu menunjukkan tingkat rasionalitasnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Kira usah melok ngomong ngono, piye nabi ku sering meskipun perangnya nabi tentu mesti hak. Tapi kena ngomong ngono kan kesannya semua yang perang itu buruk, barbarian. Kira usah melok ngono. Paham kira maksudnya? Paham tenan gitu. Jadi kalau suwun ojo geman ngomongno barang sing tahu dilampahi Kanjeng. Tapi kira aja sok niru nabi. Dulu nabi sering jihad. Ekstrim menghadapi kebatilan, tapi sekarang kayak lunak wandu terus sampean perang ya, akhirnya negara boten seta tapi orang uniku ning Quran jelas disebut wasulhu khair nek iso damai iku apik. Sayyidina Ali kurang mangkel mbek wong Khawarij, Kanjeng Nabi kurang mangkel mbek kafir Mekah iku dijak damai ya gelem disebut sulhul Hudaybiyah mergo wasulhu khair piye damai iku apik. Jadi ngaji ku sing khata, maca kok ngaji perang tok ora roh damai. Ngaji damai tok ora roh. Ngaji ku sing khata. Kulo sakniki sumpah. Apa ngomong gaya ulama, engko dari keminter, ngomong model bodoh sing bodoh sakit kok tak tambahi. Apike piye? Ya gremeng ngeten iki. Gremeng sesuai ra ono sing anut. Sing anut kula nggih mun kata lumayan Mas pokoke. Boy-boy anut tenan pokoke. Kalau baleni malah gitu, kulinakno bahas apa sing tahu dilampaikan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kira usah gitu, misalnya sampean terlalu LSM yang pro kedamaian terus ngomong perang itu tradisi barbarian, orang yang seneng perang nunjuk rasionalnya rendah karena mendahulukan emosi mengalahkan hati. Gue juga sampai muni ngono, piye-piye Nabi itu dhisik yo sering. Tapi kira usah ngomong damai itu jauh lebih enggak boleh. Kalau ekstremis kan seakan-akan Nabi itu tidak pernah berdamai. Wong roh kabeh, Nabi ambek kafir Mekah itu ada perdamaian enggak? Ada. Apa Nabi enggak benci sama orang kafir? Benci sekali. Tapi dijak damai sing maslahat Nabi geker. So, disebut nama sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Terus kita harus ngaji itu apa? Yang seimbang. Mulane Quran ya ana faqtulul musyrikin haitsu wajadtumuhum ya ana Qur'ane, tapi ya ana Quran la yanhakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu berbaik sama orang kafir yang orang kafir itu tidak punya jejak rekam mengusir kamu, memusuhi kamu. Kalau orang kafir yang demikian kamu harus antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kamu harus berbuat baik dan berbuat adil. Nah orang kafir yang harus dimusuhi itu siapa? Innama yanhakumullah 'anil ladzina qatalukum fid-dini wa akhrajukum min diyarikum. Yang dilarang kamu berbuat baik adalah sama kafir yang ngusir kamu, musuhi kamu. Terus wong fikih darani ku jenenge kafir harbi. Paham ya jelas ya? Jadi ana kafir harbi, ana kafir dhimmi. Nek ngajak damai kita damai, nek ngajak perang nggih kita perang. Nah ajak damai nggih, damai. Nah kono ngajak nyumet lilin, saingi nyumet obor, paham nggih, padha-padha. Kok lilin niku rada larang dadi disaingi obor. Nah nak Mustafa luwih ekstrim disaingi ngobong hutan ya malah bangkrut mergo ora karo-karuan. Tapi itu tadi boleh ada aksi, ada reaksi, tapi ya sing imbang. Sampeyan tak critani, Said Hamzah iku ahabbun nas ila Rasulillah zaman itu. Dipateni Wahsy. Said Hamzah itu tokoh hebat. Itu Nabi sanging dukane la umas silam Nabi kaya ya ammi sab'ina rajulan minal kuffar. Saya bersumpah akan membunuh 70 orang kafir dibanding nyawane jenengan. Pokoknya 1 banding 70 karena Said Hamzah sangat disayangi Nabi. Tapi apa kata Allah? Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Wa in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin. Orang ngono mat dipateni sitok kok ngancam 70 ora oleh kudu babak sitok ya. Gitu. Iku pengira. Iku wae wala in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin. Nek sabar ya luwih apik. Tenan Nabi akhirnya sabar ngempet. Akhirnya barokah sing mateni Said Hamzah Wahsy malah napa? Tobat. Piye gitu. Kowe ditonggo mangkelno. Mbojak musuhan kiai kok gelut kan ra pantes. Tapi nak kowe sabar, lalah tonggomu terus bangkrut terus sesuk yo ijazah kowe.
Alhamdulillah. Dhisik gedeng saiki nyucuk diwolak-walik. Paham ya? Itu disebut asallahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan wong sing mbok gedhingi digawe mawaddah. Saling sen. Lah kok iso mergo wallahu qadir. Mergo Allah kuwa ana tangga gedeng kowe lakon. Dia iku nganggur senengane ngenteni salam templek kok ketua preman ngenteni setoran wis barno. Riyen PKI ya ngoten. PKI itu merovokasi wong gedeng kiai jadi kiai kok ketua preman. Anak buah golek dhuwit karek nombok jadi kiai kok ketua preman mergo kiai untung mergo gak golek dhuwit salam templek mbek aku. Aduh kok ketua geng. Jadi dulu PKI itu merovokasi orang supaya benci kiai jadi padakno ketua preman. Perkarane kiai ini tengok santri itu kurang ajar tadi. Mulane terus kiai-kiai dhisik cong kena dadi kiai kudu di sawah, di pekerjaan. Mulane semenjak iku akeh kiai di tebu, duwe sawah, duwe toko, kiai PNS. Lah terus keterusan ke dunia. Alhamdulillah. Tapi kok asal usule. Mergo nek ora di pekerjaan dianggap ngenteni setoran. Bareng oleh pekerjaan ya mau. Ono sing rentalan, ono sing di toko. Ono akhire keterusan. Gak penting lah, penting bergawe sih. Nah, jebule keterusan mati ora sempat mu. Manis dengan guys kalau kiai sing mergawe kula yang mergawe. Kathah kiai pegawai negeri nggih kathah sing DPR nggih kathah. Ben ora ngandalo salam templek. Tapi aja keterusan. Keterusan malah nganti lali napa. Nomor loro walika auliya lan metuki pira-pira kekasih Allah. Minal ulama sing pira-pira ulama wasolihin lan pira-pira wong saleh. Nomor telu wa kalamul hukama ilan nampa dawe tiang-tiang sing ahli bijak, ahli ilmu sing manfaat. Alladzi kang yadulu kang nunjukno apa kalam, nunjukno ala khairid dunya wal akhirah. Dadi khaira ini terus nune dibuang dadi mudhof. Nak maca langsung ala khairid dunya wal akhirah. Lan anut dawe para hukama sing dawuh iku nunjukno ala khairid dunya wal akhirati ing atase keapiane dunya lan akhirat. Alam wal makolat.